Matur nuwun nggih Pak Marwoto. Mas Rio, matur suwun ya. Heeh. Gocek yen kokian ora apik, yen ngluwihin ra becik ya nduk ya. Iya, Pak. Kabeh mung sarwa samadya. Muga-muga apa kang dadi panjenengane Bapak ingkang kagungan hajat pinangkane diridhoi dening Gusti Allah. Allahumma amin. Yo paseban jaba sedilit, Nduk. Katekaping Prawandawa sumahaping pabarisan Ronanggono gawe gelar sira wang-wang Patih Ludroyaksa wonten dawuh Kanjeng Dewaji. Aja kaget rasane atimu kowe tak awe Patih. Nggih, boten kaget namung gumun. Panjenengan ngawe kang abdi kepadian mongko niki laladan Nusa Jawa. Wonten wigatos menapa Kanjeng Dewaji? Sumurpa Patih. Iki mlebu ning laladan Nusa Jawa, penring laladan Karangkadempel Patih. Lajeng kersa paduka kados pundi? Ingsun nampa wangsit lampun pagebluk kang mapan ing negarane awake dhewe. Bisa waluya temah jati kateman nirmala nanging kudu disranani rawuhe Kyai Semar Badranaya. Iki mau aku wis sapejagung lawan Kyai Semar Badranaya. Aku wis matur lamun Semar nedhi tak boyong nanging jebolana sing kuwi lan gawe sayembara perang sayembara pilih ya ki Raden Sentyaki Patih. Ajeng kersa paduka samenika kados pundi Haji? Kret rambet burkat kimpul gajah garsenga barung ketapno Prawadya Bala nyekel Sencaki lan boyong Kyai Semar Badranaya. Sedika ngestakaken dawuh Haji. Aduh Yai garwaning sun teka temen sira Yai apa dosanipun kakang sira Yai ninggal aglis katingare
yayi tuko ono poto amung kali
Santyaki tinunung unggul gadanira prang kontet saliranira kacandra risang wirang tumandang Santyaki manduru atmaja ana satriya kanthet yayet mripate mandeng aku ora kedhep. Gus, sapa jenengmu? Aja mati tanpa aran. Tambuh marang aku. Satriya lesan mura aku Raden Santyaki balik wis sapa? Raden Santyaki, dasar keparanyata kowe sapa? Kekesete Siwun Prabu Wirambara Dewaku tumenggung panigas jangga. Santyaki. Ayo, ulungna. Semar Badranaya tak boyong ning negaraku. Ora sah ngucap ngrasani Kyai Nayantaka anane mung Santyaki. Kasembadan setiamu boyong Kilora Semar Badranaya waton iso nglangkai gunarpane Santyaki. Papu. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Waton tak kedhepke ra ilang. Tebak diadamu rontok igamu iki merganing patimu keparat.
Waduh. Mati aku. Candhaun. Waduh. Waduh. Waduh, mati aku. Mati. Waduh. Wah. Waduh, mati aku. Ada. Oh iya. Waduh. Waduh. Mundur. Yo, kono. Juangkang grosra sumbar lindu bumi gonjeng kemaluduk waluduk guntur ketuk lah dalah lah kok ana kethek putih ning kene iso Anoman ya Senggono ya Anoman ya Senggono ya aku wis ngerti rasa dibalen-baleni bali takon kowe sapa aku tumenggung Menak Dali Seta dasar kepara nyata ayo kowe gelem ngulungke Kyai Semar ora iso boyong Kyai Semar yen wis iso nyempal bau kiwa tengene Anoman babu bareng apa ora minggat saka ngarepku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng alis tumenggung Menak Dali Seta
Waduh, Ejian, dan apa tenang? Waduh. Koprol ping 3. Wah. Ya. Ini iki. Join doi. Di pano. Waduh. Us. Waduh. putih.
Udah. Gustiwati, piye? Kok mundur iki kepiye? Wah, edan. Raden Sentyaki. Raden Sencaki. Wah, Anoman kethek putih edian. Ngedapi-dapi tumandake. Blas ora diwenehi kesempatan ngampleng aku. Wah. Ngedapi-dapi temenan. Mundur. Kowe mundur tak tandane loro kae. Wah. Ayo. Wah, mantep po. Oh. Ah. Wah. Kresna sinaying manggelung mangrot mining cakranira Newang Soksma mangadene luwih ana sasmitaning sun jagat wasesaning Bathara Kakang Semar. Wonten dawuh, wonten dawuh. Apa kelakon sak mengkone Kakang Semar Badranaya bakal diboyong karo Ratu Sabrang iki mau?
Lirik kados pundi, lirik kados pundi? Kok panjenengan dika ingkang kados makaten menika liripun kados pundi? Bebau kiwa lan tengenmu mundur saka pabaratan ya ki Dimas Sencaki lan Anoman si Kethak Putih. Apa kelakon Kakang Semar bakal diboyong? Mboten. Nika kula ibaratke lagi dadi geni sing murut mubyar. Kula sok ana banyu mboten badhe saged kasembadan terus. Saiki kersane Kakang Semar Badranaya kepiye? Aku manut Kakang Semar, merga sik duwe ancas gegayuhan Kakang Semar. Sakmenika ngaten nggih mawon. Panjenengan kula aturi lenggah wonten homestay. Ampun tindak-tindak, ampun gawa kanca. Kula tak nyuwun pamit, tak kesah sekedap. Kakang Semar arep tindak menyang endi? Niki not ati kula panjenengan katuran pinarak lenggah rumiyin. Kula tak golek srana mbabarke sinten to sing ajeng ganggu gawean kula. Yen kaya mangkono sewang-sewangan laku ya Kakang Semar. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Sang saya dalu araras abyor soroting lintang kang kumedhap titi sunyo kang madya latri lumreng gandaning puspita sang dijara mrengeng amrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarine
kembang bocah bajang laras linaras gatining kondo kudup kemedap kadya gedheping netra kenya kang tinari krama ron-ron panjering siti tidem permarem pralawing lurika tumindah keliro kinar bawing surya latri dupingan sik tengahing dalu dening wonten sinambeting carita mung wiliting basa Panyandra endah ingkang swasana rikala semanten wonten kaya ngadeg madyaning pagliran meracih nani kalamun ngancik mangsa kesanga bungkap wancini kang goro-goro bumi gonjeng manlung kang langit samudra kocak sumamburat pindha kena para banyune kaya kang gunung lumawang kamawatu geni katembuing bayu putra ing akasa kumluduk sororel gelap sosok kaya rebah kadya ten babati katembuing pancara apa to pratandhane ingkang goro-goro gunung tarung padha gunung akeh kayusul keprapar blasah katembuing latu mangalat-alat sumira sumpunduling antarisa kagyating hapsara hapsari suarane gumuruh nirgrah tekaping kundaran dari bawana kawah candra dimuka kadya kinocak sirep punang kang goro-goro jumedul perpat punakawan medal tlatah Ngayogyakarta Koten merayatno semuriris
Kang Gareng. Siap. Bagong, dundang sisan, Truk. Kang. Alhamdulillahirabbil alamin ya, Truk. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah aku kok ning kene to iki. Ayo kudune ora apa-apa. Oh iya, ngene ya manut aku. Ha iya, manut sutradara. Heeh. Monggo antarane aku karo kowe ora latihan, heeh. Ning mergo cerdasmu to iki, heeh. Kowe ngawur-awuran. Ya mergo bodhoku barang. Oh yo. Ngawur-awuran. Ya ora, heeh. Petruk do slamet to, Truk? Selamat kan? Selamat. Ya aku ora ditekon ding kok. Bagong ya slamet. Selamat aku. Ya alhamdulillah wong kagungane swargi iki punakawane apik-apik kok trimo anggungane Gareng to, Le. Jaluk sawabmu muga-muga aku ketularan laris nggonmu mayang. Amin, tak amin wae aku ya. Ayo. Nah iya ngono kuwi iki le gara-gara ya isih ditunggoni pepundenmu, Truk. Oh aku ding sing ngomongan. Ha iya no. Sinten? Ya kuwi panjenengane Bapak Marwata karo dulurmu lanang Mas Rius Rundring. Oh nggih. Tak kira mau tekan limbukan. Heeh. Nah wis jan pokoke aku bombong melu seneng kowe oleh musabetan yo apik jan persis wargi bapakmu. Heeh. Nah aku mono rumangsane wis tuwa kok, Truk. Mong sabetan mung sedilit. Apa meneh iki mau arep mayang boyok kulorone ora umum. Ana aku nek sabetan kulino suwe, biasane ya suwe. Nah ya cah enom iki beda karo wong tuwa kaya aku, Mbak. Obengi gara-gara Mbak Yumu njaluk iuk. Oh. Ora ming guyon ku jan. Jan aku ya anggere anggo punakawan ndek aku iki trocoe ora umum apa meneh bagonge. Heeh. Apik to, Le? Wayangku apik to, Le? Apa? Tak apike. Aja tak nggo tak uri-uri tak nggo golek duit ning nggon pesisiran. Nggon desa-desa ya pokoke aja kendhat anggonmu sinau. Heeh. Pokoke kowe tugasmu ki loro, Truk, karo Bagong kowe. Ping sinau karo prihatin. Aku yakin wahyune dalange tetep mencok ning kowe, Le, cah bagus. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin ya pokoke ngibadahi ya sing tekun, prihatine ya digedhekke. Aja mayang sarusik. Iki sesuk aku disengeni Mak Yekti. Semir iki ngajari gading saru. Ini ya ora apa-apa ya ngarang kahanan ulat-ulatan. Mulat sarira hangrasa wani karo ing diri rasa rumangsa lan ngrumangsani. Ulat-ulatan mat sinamatan daya dinayan ya, Truk. Ha iya. Bagonge ya apik bagonge. Apik ya aku. Ngono aku iki. Piye, Gong? Ngono aku. Hah? Yo tak gomune iki. Boleh. Aning sesuk sore aku mayang ya terus piye? Aku wayang apa iki? Mayang ndi, Reng? Sesuk sore aku ning Semanu. Oh. Aku sesuk mangkat ning Pontianak. Wah, waduh banget numpak apa, Le? Numpak apa? Becak. Numpak becak. Oh. Tak kira numpaki kancamu. Sok-sok nek kowe ora bedina ya. Aja. Pokoke ya kuwi tugase kowe iki loro. Sinau karo prihatin, aja lali. Muga-muga tak dongake saka kersane Gusti Kang Allah. Hari karya jagat. Ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala muga-muga kowe pinaringan panjang umur, sehat walafiat, nggayuh cahyaning karep. Ya kuwi dadi dalang sing payu, sing laris. Nek dadi dalang ya aja sombong, kudu rendah diri, andap asor. Kaya aku iki. Aja sesongaran. Ayo ora. Ayo kuwi welingku ya ming kuwi wis alhamdulillah. Aku iso kelir bareng karo kowe kuwi. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga sing kagungan gawe wektu dina iki pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Homestay-ne ya tetep laris. Terus iku mau dodolane bebakarane ya payu. Ora, Gong? Aku ya. Ndongake. Piye? Dongamu kepiye dongamu?
padha karo kowe mau. Karo muni kowe muni ya. Muni Ya padha karo kowe mau kuwi kok. muni matut lho. Iki ayo, iki pepundhenmu isih rawuh. Bot-bote ngabot pengen ngestreni anggonmu mayang kok Le, cah bagus. Karo Mas Rio Srundeng. Monggo katuran berdiri. Berdiri sama kaki. Nah, kita wis ngantuk. Engko gara-garane sedilit pokoke jam 2:30 bubar aja lali. Mau Le mayang wis lekas jam 09.00 wis ndodok kotak. Cen tak sengaja iki mau ora nggo ayah-ayahong, ora nggo ayah-ayah ngayocan mergo aku ngrumangsani. Le ndodok ndak luput. Kowe ngomong wis sok luput to meneh ndodok Kandhani kok. Sehat Mas Rio. Alhamdulillah. Matur suwun isih. Nggih. Isih tekan gara-gara. Heeh, anggere kepethuk ming nek pethuk bintang tamu. Sehat to, Mas? Arep ngomong apa? Arep ngomong dhuwur-dhuwur nyangklak sadurunge tenggak kan rapenan. Nah, bener kuwi. Menghormati bintang tamu Nggih. seperti Anda dan Pak Marwoto. Kawer. Bede, wis disebut. Bener kuwi Le Gading ngomongane Mas Mariono kuwi. Diturat. Mau dibaleni meneh mau. Aja apa, aja apa. Nyangklak sadhuring tenggak. Nah. Aja nyangklak sak dhuwuring tenggak. Sangisore gulu wae. Nah. Kuwi tegese apa tegese? Tegese kepiye kowe tegese? Nyangklak sak dhuwuring tenggak kuwi Aja wani kuwi tetep menghormati. Senior aku karo Gading iki termasuk junior. Junior kaya kathok dawa karo kathok cekak. hubungane apa? Hubungane. Kowe kathoke dawa, aku karo Bagong karo Pedro kuwi kathok cilik. Alias Mbok nganggo mic nek omongan ki. aja aku sesuk sengeni simak yekti malah. Mas Rio? Ya bener kuwi sing diomongke Mas Mariono. Sing penting kaya saumuranmu kuwi adohno srawungmu. Sak ado-adohe. Palura anak ngidul ya tekan Bantul. Nak ngalor tekan Sleman. Aja nek kuwi aja gugu. Nak kulon tekan Kulon Progo. Parana dalang-dalang sing pinter-pinter iki. Nah, ngono lho. Kaya Ki Mas Geter Pramuji Widodo. Lingga Dwi Nurseta. Wis kuwi diparani. arep ora payu nang tetep tok dolani. Ditungani, dijaluk asepe. Sepeda, asepe tidak ada. Yang ngembe jenenge kok asepe tidak ada. Ono. Ya tetep ono. Ono Mas. Positif segi positif iki tetep ono. Mesti ada. Nah, sing penting pasti ada. tok oke srawungmu Le. Dolano ning berbah, Nah. dolano ning dalem Oke kasumayan. srawunge diadoi srawunge. Bener. Aja ming sak komunitas. Bener. Mergo nek ming sak komunitas kuwi kok ning komunitas liyane ming penelang-penelang sapa to kae lah ngono. Kaya aku iki turut ngendi-ngendi. Iki yo ming penelang-penelang nek pedhok kancane. Aku kaya tekan ngendi-ngendi le, mergane apa siji srawung loro karo ngemis. Ngemis kahanan, ngemis pengalaman ngono tegese. Ha ta Mas Rio? Nggih. Iki Mas Rio iki nganu Gong. Iki dhisik sopire ayahmu. Oh, Ku angger Mas Rio Pak Seno iki tindak sik nyupir Mas Rio kuwi wah kendele ra umum. Wis Ning tenang prapatan apa-apa digiasaki. ning prapatan ana kira-kira wong mecicil. Ngopo matane mecicil ngono. Karang kero ya ngono. Wis Mas Rio Biyen aku supire bapakmu ki suwe biyen. iki le, suwe iki. Kalau aku nyawang kowe seneng kowe wis iso gelem mayang ngene iki aku melu mongkok atine. Mongkok. Heeh, sing penting kuwi mau Le, srawungmu jembarno srawungmu. nggih. Nah, ngono wae. Ayo Mbak Ota arep usul apa? Ya Mbak Oto. Ora kok mau ngandani putuku kudu rendah diri iki. Cangkirmu wis bener apa le omong? Dereng. Dereng kok bangga kowe iki. Maksudnya ngene lho, rendah diri kuwi aja Ora gleleng. aja kok ora sombong. Sapa sira sapa ingsun? Nah, Dalang ki ngudal piwulang. Nggih. Sing bener iki rendah hati ora nenggah diri. Nah, rendah hati le, sik bener le. Oh, ngono, rendah hati. Heeh, ora rendah diri. Ora rendah diri. Rendah hati. Dadi atine iki rendah. Tensione mudhun. ngedrop jenenge kuwi. Kaya aku iki mau kecore wis ngedrop aku. Wis
Wis cetha kowe apa meneh putuku saya ngedrop mau Pak Yuda ngendika. Bagonge putu karo Sena. Waduh mati aku. Waduh. Aku wis mbaten kake putuku mesti ilang apa-apane kae. Lah tenan. Nggih mboten napa-napa berusaha. Lah ya ora apa-apa kabeh kuwi proses kok. Ha nggih. Ya kowe arep nesu apa? Ha nggih. Kowe arep nesu apa? Mboten kudu proses kabeh kudu proses. Mbok nesu. Sithik mboko sithik dadi akeh. Oleh pengalaman sithik, dicake pengalaman sithik, dicake. Ngoten to Pak Marwata? Ya ora, nek utang sithik-sithik engko akeh engko njur nyolong. Jan. Wong kabeh iki sinau penting. Nggih. Nek istilah iki ora ana tembung tuwa kok telat sinau iki ora ana. Kuwi sik bocah. Nggih, betul. Wis wani ngantemi kancane urung? Kok ajar-ajaranmu kok kerep ya. Malah diajari gelut. Sing wis wani kowe. Wah, kerep, Mbah. Aku ra melu kene wis yo. Kok melu ramil kene piye? Kene malah ngantemi mbane. Mboten iki Mas Gading tetep hormat sama siapapun. Ora, Lah iku wis diandani karo si Gareng, sing penting ngajeni karo sing luwih tuwa. Ngajeni karo sapa wae, ngajeni karo seniman apa wae kuwi sing paling penting. Betul. Kayak mame betul-betulke terus to le omong. Karo mbake bintang tamu. Karo pripun kabare? Sehat? Lah iya. Ngono kuwi. Dadi saiki ngene iki ngimbal nian. Ngimbal piye Mas? Ayo sing diomongke lawan omonge sapa njur dhekne. Kuwi kudu proses. Ayo proses. Burine ngono. Carane meking ngono kae, nunuk ning burine ngono. Nunuk burine iki. Ngegongi. Ya, ngegongi anjur mandek. Aku terus bablas kowe njuran-njuran. Nggih niku. Nggih niku. Karang niki nganu ya kula niku nggih gumun angger mayang nggih wayang kula niku rasane seolah-olah hidup. Wah, hidup. Hidup ning pucet. Hidup ning pucet. Karang boyok kula ora embul. Ora apa wae. Karang seniman iki tok kok nek kira-kira arep minder ngono ki alesane werna-werna wae. Dadi sing boyoke lara. Wedane ora lara jare muni bojone jalik iku. Lha muni kuwi lho contronge kuwi muni ngono. Jane ya mergo dikamplengi karo sing wedok le lara iku. Lah melu wong wedok iki resiko. Resikone melu wong wedok dikamplengi duyuhi barang ndas kula niku. Kuwi nggih. Apripun meleh. Aku tekan ngomah dipotas wae mbakan bojoku. Nganggo duyuhi barang. Weh duyuhi barang. Apane? Ndase jarene. Ndas sikil. Apa bojomu iki wonge dhuwur banget kok iso nguyuhi ndas. Lah pas kula ndodok. Oh, lah ngono genah iki. Oh. Jekal kelumahke. Terus sak sulku-sulku bathok. sulku bathok. Nggih. Terus piye Kang? Suatu kehormatan ing ngatasé aku karo kowe dirawuhi Pak Marwata. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.